Tur alhamdulillah dipun paringi terang Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi lancar sampai akhir acara. Kalau sehatkan mereka geser malih sebelah kiri pun Mbak Keti niki kita si perawan. Ayo Dek Wiwin katuran jumeneng. Monggo. Mbak Mimin nggih. Harus nggih. Sing rawuh mriku nggih luar biasa lho, Dek. Nggih, jane iki tumblek-blek kayane. Rapet cipet bakule nggih. Wah, wis pirang kilo sebelum sampai sini wis darik-darik nakana ya, Mbak. Oke. Nggih, menika yang kuyung hajatipun Bapak Marioko, Mbak. Nggih. Niki maten sunate sing pundi nggih? Mas Muhammad sudah tidur apa belum? Mas Muhammad langsung ini. Oh yang ini yang ganteng banget ya. Mas Muhammad Nur Hakim. Mas Muhammad sudah sunat apa belum? Sudah. Berarti Miss Karim Ria dari hiburan ya Mbak. Nih makanya ini ugi wonten titipan lagu. Saking Mas Risto ngersakna lagune wonten 1001. Nggih karyanipun Suwardi Didi Kempot nggih Mbak. Nggih Maestro Campur Sari gitu. Ini lagunya apik nggih Mbak. Apik. Kurang lebihnya menceritakan tentang bentuk balas budi, rasa hormat dan kasih sayang seorang anak kepada orang tua. Semoga doa baik juga buat Mas Muhammad. Ini langsung ke mama baju sama siji. Oh siap. Niki wonten titipan lho Mbak. Ternyata menika sing keyung-yung ten Mbak Wiwin boten namung sing mriksani, tapi nggih penayagane nganti jatuh bangun. Apa gara-gara Mbak Wiwin ora makan apa kepriwe? Oh, itu kakean nimbrek kabotan nimbrek. Ya ora lah Mbak lah. Iya kabotan nimbrek mulane nyungsel ya ora. Semuanya gara-gara paron karo kacane. Jadi parani adu-adu kan dumpli tekan jati rata apalagi iki ora mangkat. Masya Allah sing sabar. Iya. Sakit mboten niki no? Masya Allah. Kalau tadi malam pas jatuh kayaknya sakit Mbak, tapi sedikit kayaknya enggak dong. Ya udah lihat ibu. Kok ibu sih masih muda, kok ibu kakak dong ya? Dede, genduk. Nah, maksudnya genduk Wiwin ya, Dede Wiwin. Monggo ini semangat selalu monggo. Kantor Mas Riko yang di Tangerang.